Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngak. Mune kepiye kowe? Hah? Weh, lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong karang kadempel. Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep genjak sikara karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Minggat. Pulang. Ayo pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara ngendina ngayal kanjane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Oh,
boten prayitna semoriris Sat meriwang jagat karono siran tondo kaosisaning disono. Somo sinabung langan mlopes temas kestantun lambang dudu jenantur tutur. Katilo tulot-tulat melap deng baratio minorsi tong upama menamis koro karono giyoti ming jaman murwo. Binarti tameng laut omanggo tekap pasaraning gubito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggeng panggunggung sang murweng oto sebebiar dumadining wayang purwo minongkong dati pebukani gondo saratri manggihan nenggit ingin monten ing karang kadumpel ya winastan ing karang kadumpel ya iklampe sireng kula pamirastan karang kadempel karana ing ngriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh tuwuh-tuwuhan pola kesimpar pola kependhem pola gumantung dadi rejo rajaning praja wit saking mulo tuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila nastan klambis ireng awit telenging padukuhan wonten wit klambis ingkang mulosipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan sirap sepuh kanggo sirep singep orang dusenggon ingkang usah umur kebiya gedhek winabur kamping cendilo cendak nanging cekli sak ngajenging wisma katingal kumalebet sang Driwarna abrit pethak gendira pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinondro tanasane samung tutungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawaning Madukara Nomo Gelura Semar, Noyontoko, Badranaya, Saromsari, Budha Manangunung, Jurudya Kunto Prasanta, Wong Boga Sampir, Wong Bojogati, inggih Kiai Ismaya. Semar tegese datang kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar, miwah ingkang dereng gumelar. Noyontoko Noya Ulat Antoko tegese pati, yen pinuju petengatin ulat iki ora Semar kaya wong mati. Badranaya badra rembulan naya ulat yen pinuju karenan penggali ulat iki ora Semar yayah ulat dadari saron sari sak bari polahe tansah nang semake ora saru malah sari dudha manang unung wujude kaya Yantaka sarwa ngewohake
yang diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Juru dia pun Prasanta tegese pamunging satru kang gayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa broto sabar drono lilo lan legowo wong buga sampir tegese muskali saking panggudha pangrencana dadan kanggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair trusing batin bojo kati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhing sesanggeman ismaya minangka pepenget dumadining si ismaya diinguni saking esmuning cahya weninging gesang Kilura Semar nindakaken darmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikolehake. Saharira dringeng den ajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangro tinggal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksoma ada dasar adilan bebener prasojo lirai samityas tiasing mematu sak paripulai mung tansah sak madyo witing lopa mung sak gluguni datan kinaryo karyo orang nanti anggunggung diri tansah mulat gagating swasono kang linaras klaim leblating cipto sang seming roso gregeting karsolan babaring karyo pramilo datan melongko lamun kilora Semar nadyan derajate ngaceplik menang sinebat sang pamong agung sinuyudan dening para kawula sak duka karang kadempel terta cinaket dening Sri Naranata awit pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake weksaka gigire murup gunbunane datan kenging pinidak wewayangane bersasa dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang caketan kelahan Lurah Semar ingkang lali dadi iling ingkang luput dadi bener kang cidra temah nalungso minto aksomo sarandhinging badan Lurah Semar tetilo dadi perlambang sung bebuden luhur mring para satru ingkang kadherekaken pengawake bunder tur lemu tegese wong kang duwe kegayuhan kudu bunder tekate gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese samo bareng gaya niku kudu sinarten padhang polatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring lair nanging mulato marang jatining lelakon asto tengen uding asto kiwa gegem sung kepenget mring para satru ing kadherekaken supaya nengenake kautaman sumingkir saking Dursila lan pamriya dimen kali sangsara uwal saka panandhang lair trusing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut dewasaning kodrat kuwasaning Gusti Yang Karya jagat pauta nalika semono nuju sajuga radite rekta tanggap nawa wulan habsa mangsa karo wuku galungan bingwan jenjang tabu dosa Kilora Semar lelengganing griya ngajeng lenguk-lenguk kaya gumuk longok-longok kaya tengguk lenggahing bangku ajeng ngajengaken gerobok ageng kang isi sak kathahing bibit palawija jagung kacang kedhele kang sarta canthel nadan sesajen sampun pepak mung kowe ngarsa unjuk antai kentel gendhis batu wonten ing tega tertase benter slepene isi soto cemeng tur pliket papak dalah sak klembak menyane menapa dene klobot mateng kang sarep sampun gresut patut parandene Lurah Semar tansah ketingal deleg-deleg datan mubah datan musik yayah tugu sinukarto ketitih saking lekering padha wedana nyepeng netra klecemeng ladi wonten ingkang ginebeng wonten sak lebeting penggalih Injawian der mblabar sangganing para kawula padukan karang kadempel mbekamber mblabar yayah samudra datan po tepi datan kantun sangganing para putra Kilora Semar Badranaya nenggih Kilurah Ngala Garing nenggih Kilurah Petruk Sumawana Bagong nadyan andher sangganing para kawula sak padukan karang kadempel parandene didhem
jinemat janing padukan karang kadempel kaprabawan wingit wimbaning Kyai Nayantaka. Pambung swarane Pratungga menyang rangin keplok pepinjalan panglieng waranggono akare wasri madyaning padukan karang kadempel samirana datan lumampah gegodhongan tanah ngubah sedaya kerut larut datang pengering kilurah Semar Badranaya dadak sakoleng mangke kawis tinggal rawipun sang topo begawan Mayangkara ya sang Anoman ya Rama Dayapati dadya gurawalan pengering Nayantaka wau tambuh-tambuh sutaning galih ana pari gawe apa dene pandhita ing Kendhali sedaya begawan Anoman kepareng rawuh madyaning padukan ing Karang Kadempel Parandene mangke Lurah Semar dening kepareng Medar pangandikan dugi wonten tengara swaraning langsung tinabuh para ibu Karang Kadempel dadya gurawa bapan kangge Lurah Semar Badranaya Arsa Medar pangandikan mangkulo jiling pangandika Lurah Semar ing dereng kababaring lisan Oh,
Srete non ning mase bakan pusana maneka warna peteng hudono miang pancrah sarwarukmo banyo kang su merat kenyaring tejo lalewa sering tadi wimbo kekondom re me tiuping maruto maruto mando berkungas bung bung blegekekukek sadulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok ing atase ming sak pedhukuan karang kadempel iki krawan tilas juraganku anoman sing teko ning karang kadempel senggono
kowe padha rajo sak praptamu Anoman. Nuwun amit pasang kaliman tapi tinebine ing loduni dumawing tawang tuwang, Kyai Lurah. Sepinten kalepatanipun ing abdi pun Anoman kula nyuwun samudra pangaksami ingkang sak kalangkung kathah. Dene sowan kula mboten cecula ingkang sak derengipun. Iya, ora dadi ngopo Anoman. Kowe padha slamet tekan karang kadempel kene. Pangestunipun kula Lurah Semar tansah pinangkaning kawidadan. Lering sambi kula sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk kiai. Iya tak tampa. Gawe gedene atiku ora liwat pangestuku tampanana ya Anoman. Kula pundhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka Kyai Lurah Semar. Amawahono kabagyaning gesang kula Kyai Lurah Semar. Iya syukur. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ngaturno sembah karo Ndara, ndaramu Anoman biyen aja nganti kowe ngilang-ilangke anak Semar, aja mirang-mirangke karo wong tuamu. Slamet tekamu Anoman, ana ing karang kadempel kene, Ki Lurah Nala Gareng. Heeh. Iki Ki Lurah, tansah pinangkaning kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa. Ora nggawa munyuk liyane to kowe? Mboten Ki Lurah. Ya syukur. Merga kene lagi do nandur kacang nek kowe nggawa kanca munyuk entek-entekan ora karo-karuan. Dijarah rayah kancamu. Mboten Ki Lurah Nala Gareng ya. Penakno lunggamu ya. Anoman, kula pundhinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Ki Lurah Nala Gareng. Kowe padha slamet man Anoman, Ki Lurah Petruk. Iya. Wilujeng Ki Lurah Petruk bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya man. Nggih, kula pundhinggo jimat. Awet enom kowe pangestunipun Lurah Petruk mekaten. Ya syukur. Dijaga ragane, dijaga kesarasane merga kowe pinaringan umur dawa kuwi isih dipercaya dening sing gawe jagat supaya kowe melu nentremke donya iki ya Anoman. Inggih Lurah Petruk nyuwun pangestu kemawon. Ya. Pinana lungguhmu ya man, kula pundhinggo jimat sampun boten kirang prayogi. Kowe padha slamet nyuk. Bagong, daramu Anoman kuwi arep kaya ngono ning satriya, mbok yo nganggo tata krama. Ning rak wujute munyuk to, Pak? Nek dundang munyuk ora gelem Anoman kon gugat ning kayangan. Jaluk karo para dewa kon ngowahi wujute. Wong ket biyen tak undang munyuk yo ora tau nesu kok. Hah, ning kowe kudu njaga karo martabate wong tuwa. Weh, lah kowe saiki dodol martabak to. Martabat. Ya wis, ngapunten nggih, Pak. Iya. Heeh. Anoman padha rajo sak praptamu Anoman. Ki Lurah Bagong, kula menika kapang kalian panjenengan, kula menika kangen. Piranganipun para kawan menika ingkang srogal-srogol ngendikanipun sajaipun gawe sakit manah. Nanging menawi dipun raosaken panjenengan menika tansah nuturi dhateng barang ingkang sae. Kula menika mboten nate sakit dipun sebat munyuk jernyatanipun kula gumlar wonten jagat menika tinitah kinudrataken wujud wanara Ki Lurah Bagong. Weh, Semar senengane sok aneh-aneh. Wong tak undang munyuk wae ora lara ati kok. Slamet kowe man. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Heeh. Karo sapa kowe? Ih, piyambakan kemawon Ki Lurah. Saka Kendali Sodo. Inggih Ki Lurah. Heeh, wah jan. Awet enom kowe? Inggih. Untuk kowe sentek wae nggo namu jek wutuh. Inggih, Ki Lurah. Soto ngono apa? Kawati wa? Mboten. Rasa ndak malah kolu ya. Inggih, mboten. Engko nek kowe mangan seledri ya ijo kabeh untumu. Nek mangan tomat abang kabeh untumu, rasa sok dikawati. Inggih. Nampa paringane Gusti diparingi untu ora apik teng pentalit ya ditampa. Nek tok kawati kowe ngowahi kodrating Gusti, wah kurang-kurang bejane bosok gusimu. Inggih. Ngestaken dawuh Ki Lurah. Penakno nggon musuhan ngersane babeku. Inggih. Sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Heeh. Anoman kula wonten dawuh. Sumengko pangawak bojoan damar sasi gitu anawung wigati. Ora saben kowe sowan ning karang kadempel, lah kok ora kaya sak gedhakan iki.
kowe sowan ana ngersaning Semar. Eneng apa? Apa mung cukup nambani kangenmu karo abdi adimu Panakawan biyen? Apa pancen duwe perlu? Ha? Nek pancen kowe duwe perlu, matura karo Semar Badranaya. Ora ketang sithik mengko mbok menawa aku iso madangi petenge atimu ngejung gumbala sing ruwet senggono. Sampun dipun parengaken matur ki lurah. Wis tak keparengake, matur sembah nuwun. Nah, menawi wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kepareng ra dimingset anggen kula ngabiyantur ngersanipun lurah Badranaya. Ya kene rada caket kene. Dikeprayo gak ke Anoman. Long-long rambyang linggang. Dri yo Lerewang Candra Katawangan Sumo Tias katuritan Limut kapiatan ing Proji Mengdri Ya Ma Nawum Kekungin Kekungin Bang Bisi So Leresmu nopo pangandika paduka Kyai Semar bilih kejawi nambani dateng ana ing raos ingkang tan bangkit pinambeng. Jalaran kula menika nate dipun dherekaken Panakawan klebet kula Semar saat majanipun nalika kula anyina paten Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya dhuwur muhun. Iya. Srawung kula kaliyan para Panakawan menika imbanipun sampun boten wonten jarakipun sekedhik kemawon. Persasat kula anggap dados kadang kula piyambak mila boten aneh menawi kula mangsa kula menika nggadahi raos kangen dhateng para Panakawan kula Semar. Malah kalau mongso aku ki ya sok ngimpi bab kowe. Nek aku kangen mekaten kula Semar. Iya tenan kuwi ora goro. Lah saiki eneng tetombo kowe tekan kene. Iki janjane ana apa? Sareng kula manah-manah, sareng kula upadi. Sak jagat Rat Pramudita menika mboten wonten ingkang yuswanipun ngungkuli dhateng Anoman kejawi namung Kelurahan Semar Badranaya. Sak barakan kula menika sampun boten wonten sedayanipun menawi dipun etang gesang kula menika sampun pinten abad. Wiwit kula nderekaken Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya ngantos sak mangke menika sampun pinten turunan kula ngantos boten apal. Ewadene sak mangke ingkang kula gadhang-gadhang menika manjing sampurnaning pati Kelurahan Semar. Kula menika sampun kewawoken dateng kawontenanipun jagat kula sampun kewareken dateng legiasi ning kahanan. Kula menika sampun jeleh gesang wonten ing alam padang ingkang kebak kawontenan kados mekaten menika. Kula menika sampun boten kepingin gesang langkung lami malih wonten ing jana luka mila sak mangke kula menika tansah tambuh-tambuh dateng para brahmana para winasesewa sugata yang para nimpuna ingkang sampun buntas kawruhipun sepados sageta amedharaken titikan kula benjang sowan wonten ngayunanipun Gusti menika mangsa kala menapa lan benjang menapa Kelurahan Semar.
Kula kinten iki Lurah Badranaya ingkang mangertosi dhateng kawontenan menika menawi panjenengan ngertos. Kula suwun kanthi sanget Mbah Barono dhateng ngabdipun Anoman. Nanging nalika boten ngertos lajeng dhateng sinten malih kula tambuh perkawis menika Lurah Semar. Jagat Dewa Bathara. Ndur tok sawang aku iki ketok apa to? Aku kuwi ming abdi, aku kuwi ming ponokawan. Aku kuwi ming derajate ngaceplek, aku ming kawula. Sing ora duwe derajat, ora duwe pangkat. Kiai Lurah Semar sampun selak dateng kawontenan ingkang sejati. Selak kanan sing sejati sing kepiye? Toto lair panjenengan mriku pancen wujuding kawula alit nanging batos sinten ingkang boten mangertosi bilih Kiai Ismaya menika titisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Ingkang langkung pono babakan menapa kemawon tinimbang para titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika Lurah Semar. Ya. Aku jane nek dunekke titising Sang Hyang Ismaya iki nek eneng wedhus-wedhus iki aku moh. Mengko ndak do gleleng. Mengko ndak do sombong, do umuk kumalungkung. Ning gandeng kowe wis ngucap kaya ngono ora dadi ngopo. Wis kebanjur arep dikapakke meneh. Mekaten Lurah Semar iya Anoman kula wonten dawuh. Nek kowe takon bab sesuk kapan sampurnaning patimu manjing alam kelanggengan nek kowe takon saiki kuwi nek carane wong tangi turu isih kesuken. Liripun kados pundi Lurah Semar paring dawuh mekaten iya iki lagi jaman Pandhawa. Iki lagi jaman Pandhawa. Kosek aku ora arep mbabarake sok jaman apa nggonmu bali marang ayunaning Gusti ning kenging wigati kowe takon kaya mengkono iki janjane nek kowe ora krasa kowe kuwi mutah karo sing gawe jagat kowe ora nrimake diparingi umur dawa. Sing padha diparingi umur cendhek wae nyuwun ngersaning Gusti mbudi daya ndonga saben dina diparingana umur dawa men tutuk gone momong anak putu. Lah kok dadi kowe sing dinaik kanugrahan umur dawa kok ngresula batinmu apa ora kliru? Sing nandang lara wedo kerokan nangga neparo jaluk golek tamba apa sing diwenehke mesti dipangan supaya waras. Lah kok kowe wong waras kok kepengin mati iki kowe kuwi iki eling ora? Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Gusti. Nek ngono kowe arep ndisiki karo kersaning Dat Kang Murweng Dat. Senggono siji pesti loro jodoh telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora wenang nemtokake. Sing nemtokke sing gawe jagat. Wong urip ana ing alam padhang kuwi lair wis pinesti lan wis kinodrat anut kodrating sing gawe urip bocah iki sesuk dewasane umure dawa apa cendhek. Kuwi wis tinulis ana ngersaning Kang Murbeng Jagat. Bocah iki sesuk dadi wong kepenak apa dadi wong rekoso? Bocah iki sesuk dadi wong pangkat apa mung dadi kawula? Kuwi kabeh wis kunodrat karo kersaning Gusti wiwit lair saka garbaning ibu. Kabeh kudu dilakoni kanthi tuntas. Lah nek durung tuntas nggone netepi kewajiban ana ing donya mestine ya isih adoh nggone bakal manjing suruping pati. Lah mongko kowe ketoke kok durung rampung pegaweanmu nadyan. Sakbarakanmu kanca-kancamu wanara wis padha bali marang alam kelanggengan, ning kowe isih kudu urip ana ing donya iki nuntaske kewajibanmu dhisik. Lajeng kewajiban kula tuntasipun benjang menapa? Kowe urip jaman Pandhawa Ngastina kuwi wis durung tuntas. Sesuk nek ana lelakon turuning Pandhawa sing kaping 6 ana putri telu jenenge Sesantri, Pramesti lan Pramoni daup karo wong lanang telu jenenge Darma Kusuma, Darma Sarana lan Darma Sasangka. Kowe besok lagi nyaketi mangsa nggonmu manjing suruping pati. Kuwi turun sing 6 saka Pandhawa. Waduh. Sesuwe banget ya, Tru.
Ayo mengabad-abad kok ya. Paling rong abad lagi mati Anoman. Oh, mana cara aku golek utangan saiki? Ora apa-apa isih suwe uripe kok, Man. Dadi le nyicil ki isih kurup. Bagonge omongane ki ting jlempah ora karo-karuan. Ngono. Kowe aja nggege mangsa gelak wanci ngrisiki keparenging Gusti. Malah kepasang Yogya katujuh ngene kowe tekan kene. Iki janjane aku arep rembugan karo anak-anakku nggone duwe karep senggono. Gadah kersa menapa Kyai? Aku ki arep duwe gawe gedhe. Ya kuwi duwe gawe mbangun pura Kencana. Wilatala. Bangun pura Kencana. Iya. Perumahan mana Noman? Bangun perumahan gua anak-anake. Lambemu meneng sik. Dumeh nganggo surjan. Dumeh nganggo iket. Omongane kok ting clebung Bagong. Pura Kencana aja kok gagas nggonku bakal bangun wujuding gedhong sing magrung-magrung. Embane pura sing saka Kencana kuwi ora. Ning apa-apa sing disebut apik kuwi mesti disebut nganggo tetembungan Kencana utawa Mas. Lemah sing apik, lemah Siti Kencana utawa Siti Mas. Lah, aku mbangun pura Kencana kuwi, pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas utawa Mutiara. Pengen bangun papan sing becik. Pengen bangun papan sing apik, kawulane padha urip mat sinamatan daya dinayan. Adoh saka diya dineya anane amung kanikmatan sing dirasa rukun tentrem tetunggalan manunggal ora bedak-bedake kapercayan ora bedak-bedake werna kulit lan tata basa kabeh manunggal urip ana ing pura Kencana. Mekaten iku ora Semar. Iya pancen ngono kuwi. Lah mung gegayuanku iki durung tak aturake marang pepundenku Pandhawa. Nek wis tak aturake mengko Pandhawa nyarujuki apa ora, kuwi gumantung marang penggalihan darah-darahku Pandhawa. Dene nyarujuki syukur bagi seketi jumurung, nek ora aku arep budidaya menehi keterangan sing gumathok marang darah-darahku Pandhawa aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Wewangunan pura Kencana kuwi ora tak nggo dhewe, nanging kinarya mujudake kawula sing urip tentrem rukun ana ing negara Ngamarta. Pura kuwi ora mung mapan ana ing Karang Kadempel. Ning syukur bagi kahanan pura Kencana mau iso dirasake para kawula sak negara Ngamarta, wekasan uripe embane ana ing pura Kencana. Lajeng gandeng jenengipun kaliyan kula menapa kula ora Semar betahaken brana picis probya saking Kendali Sodo. Mangke badhe kula caosaken. Ora kuwi ora mbutuhke dana probya. Ming mbutuhke wong-wong sing padha tresna sarta wong-wong sing padha gandrung karo rukun lan tentrem. Nek tanpa ana wong-wong sing gandrung karo rukun lan tentrem, pura Kencana mau ora bakal bisa kelakon tak bangun. Lah iki wis eneng telu ya kuwi Gareng Petruk Bagong sing bakal nyengkuyung karo karepe Semar. Tambah kowe sowan ning Karang Kadempel tak suwun kanthi banget senggono. Gandeng kowe kuwi pambeganing pendhita sing demen karang karukunan lan katentreman. Ewang-ewang ana Semar dadi bebau kiwa lan tengenku supaya gegayuanku iki bisa kasembadan Anoman. Kilora Semar. Mrayu midhanget dhateng pangandika paduka menika estunipun luhur sanget gegayuan paduka Lurah Nayantaka. Kula ingkang saking menika kula mboten badhe ngamangro tingal. Miwah kula mboten badhe wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi dereng kasembadan menapa ing dados gegayuhanipun Kilora Semar Badranaya mbangun pura Kencana. Ing mekaten pareng mboten pareng dinten sak mangke kula manunggal kaliyan para panakawan supados ngrancakaken wangunan pura Kencana ing badhe dipun bangun wonten ing Karang Kadempel. Agengipun wonten negari Ngamarta menika Kilora Semar Badranaya. Semare koten prayetna semore resiko balik bang titiyoni gondoyoni trisunya purnomo sasi gilar-gilaran neng tengah latar
milang lintang Bima Sakti, milang lintang Bima Sakti. Didemat janing pas dukuhan ing karang kadempel madyaning pendhapi Lurah Semar Wanter nggih nyamedar pangandikan dadosaken legek tintrem madyaning padukuhan karang kadempel nadyan sawetawis wonten ing pating klesik ngudharaos dhateng panjangkanipun nggih Lurah Nayantaka parandring mangke datan wonten kapireng ing Lurah Semar Badranaya nadyan hanggung musik penggaling Lurah Semar Badranaya parandring mangke lenggahi kanyur pinangka wardu kanyo tujuannya pun gantin wardu cara mengerjongan hadurung abangnya dulu-dulu manding dasaring bertolo kasaru geger jobo apa tuh kan dati darunan nih gumarubuk ono prajurit yang datangi negara karang kadempel ya paduku aneh kelampi sireng mandap saking rito nenggih begawan duno serimbit kalian reki ono patih haryo singuni mancat pendapi yang karang kadempel dato saken jingga kang sam yang mulat mangrum berain bolo kawli konco pihak pihak ono pihak irawo hei konco dalut dalan Sepeng matu
sari ning tawang susu angin ngenti ngone semi perlu ngungkuli langit bos pitohan traheng tawang kekukek sak dulito emel emel ora kaya bengi iki kok dayoh karang kadempel kok ndelidir ora rumangsa entuk sasmita apa-apa kok kerawan piyayi-piyayi nola gareng petruk bagong karang kadempel dayohe pirang-pirang wah jan begawan durna karo patih sengkuni ya tru yang kok sajak lingino kok lingino begawan durna kira lenggah yang lincahnya kok didamoni nganti apa bapak kira tau ngersi ikor sini apa piye ya piyayi kok ya jarik sing diagem kira mesti larang jubah sing diagem kira mesti larang mesti nenek nganti kena bleduk kira ya isin penemban sami wilujeng sampeyan penembahan durna kancak blek kuduk semalu gembol semua rantai habelah habelah pendapamu ki lampune meng limang buat ngene ki bos man nggih wontenipun namung kados ngeten menika alah dinilai tadi punakawane anak-anakku Pandhawa apa Pandhawa ki ra tau menehi Prabaya karo kowe apa piye lah kok dadi Pandhawa wis miring kaya ngene kaya isih tanggo kumpul karo warga pedukuan upama kowe ki dadi ponokawan yang negara ngestina ini pendapamu ini mesti tak bongkar mana? Tak ganti seko tebok malah gampang ambyur ambruk ya ambyur ambruk kok ambyur emang kesusulah aku omong kok sama tekaku Semar niring sambi kalau praptaku aku ngaturake salam taklimku baik katur ngersamu ya Semar enggak penemban kulo tampi akaryo bumbung raus yang mana Patih Sengkuni kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Yayan Semar ndak tampa. Ora liwat pengestuku tampanana Semar. Nggih, kula tampi. Begawan Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala gareng ndak tampa pengestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, haah. Wah, lah kaya ming undak-undakane anak-anake Semar iso nganggo blangkon iso nganggo surjan. Mesti sewan to kuwi. Sabar lho Reng, sabar. Aja tok tuturi. Nek kowe emosi dak marai geger. Ora mungkin kowe iso tuku lurik apik kaya ngono kuwi. Kuwi mesti sewan kuwi. Mesti sewan tur mesti ora tok balekke, ha ta? Ora. Kok kemeropok aku tok wis sabar. Wong iki dadi wong iki sing sabar wis tuwa, ora apa-apa. Wong nyatane ya sewan tenan diakoni. Heeh. Pengestripun Ndara Begawan Durna Wilujeng bekti kula kunjuk begawan ya ya tak tampa nala gareng lagi ana pati sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana no niki sangat angin kawi ndadosaken jimat penemban Durna bekti kula penemban Petruk kancang bolong tak tampa pangestuku wae tampanana ya Petruk no niki sangat angin kawula mundi lagi ana pati sengkuni kula ngaturaken bekti ya ya Petruk tak tampa pengestuku tampanana Petruk nun inggih sangat anggen kalu dadosaken jimat dipun sekecaken penemban kaliyan Rekyana Patih Sengkuni oh ya wis ana kurang kepenak pataku ning Karang Kadempel ya ya Petruk kaya wis prayoga mramtaku ning Karang Kadempel penemban Duran anu Durna sami raharja lawuhipun siapa ke kula Bagong wah bareng nganggo blangkon kok rupamu kok beda tambah elek pengestuku tampanana ya Bagong
nggih, pangestunipun ndara anu penemban Durna ndadosaken kegiatan lahir batos kula. Mboten langkung kasekicakno anggen jeneng ngandika lenggah. Oh iya iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Reki ana patih Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong. Kaya wis ora kurang prayoga. Pangestuku tampan ana pana kawan. Nun nggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripe. Pak, ngati-ati. Ngati-ati piye? Ketoke piyayi ning iki penyakit lho, Pak. Nek nganti kowe engko ora prayitna karang kadempel dosa asik karo wong loro kuwi. Kuwi arep apa piyayi senengane gawe geger kono kene mbebutek banyu bening, sing tentrem dadi congkrah, sing rukun dadi padha bentak sirah. Kuwi wong loro kuwi. Kudu prayitna ngati-ati, Mir. Nek nganti engko ana apa-apa sampean rasa melu-melu. Engko aku sing ngrampungi wong loro kuwi, nek argae apik dituruti. Nek nek argae kisruh rasa melu-melu, Pak. Pasrahke Anoman. Tak kira nek kowe diwasli omong ngotot-ngotot kok ming pasrahke Anoman. Penemban Durna wonten menapa rawuh wonten ing Karang Kadempel? Lan nyuwun pangapunten gandeng namung padusunan sampeyane lenggah wonten ing wujuding papan pelenggan sing boten murwat sing reget kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Mengko aku bali saka kene iki jarekku tak larung. Serbanku tak larung neng kali aku tuku anyar sing padha karo iki. Oh wis kebacut tak nggo lungguh neng kursi sing elek kaya ngene iki. Mengko ndak ngregeti karo kasutapanku. Nggih, monggo kemawon. Ngene ya, Semar. Tekaku ana ing Karang Kadempel iki aku krungu kabar. Krungu kabar sing nganti kapireng dening anak Prabu Duryudana apa pancen kepara nyata kowe arep bangun pura Kencana. Heeh. Anu Semar. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek ana ing pekabaran apa pancen kababar bakal dadi kasunyatan. Nah, nek pancen gonmu bakal duwe niat bangun pura Kencana kuwi mau nyata lan tenan, iki ngene ya Semar, aku tekan kene iki wis gawa emas 40 gerobak. Sing wigati bakal tak paringake karo kowe. Prabeya Brana Picis duit pirang-pirang triliun bakal tak pasrahke karo kowe nggonen bangun pura Kencana. Pura Kencana kae bangunan ning Karang Kadempel kabeh prabeya saka negara Ngastina. Ning ana syaraté siji. Hati-hati lho Pak, aja nganti sulap karo duit. Hati-hati, ngene tok tampa. Oh, syaraté medirungokke sik, syaraté apa? Syaraté napa, Penemban? Syaraté sawise kowe iso mbangun Pura Kencana, kowe gelem ora gelem kudu tak boyong neng Ngastina. Diboyong teng Ngastina. Wigatosipun, bab wigatine apa? Kowe kok ora usah perlu ngerti sing wigati kowe kanggo ijol. Sing wis iso nampa wujuding Brana Picis Prabaya Mas Mutiara Jamrut Hergeni sing wis tak pasrahke marang kowe iki mengko kowe dadi ijol kowe sowan ning negara Ngastina. Kowe tak kandhani ya Semar. Sowanmu iki mengko ora bakal dikaniaya dening sapa wae, lan ora bakal dipinara dening sapa wae. Ning kowe bakal urip nikmat ana negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi wektu dina iki kabeh tampanan apa kang dadi peparingku marang kowe. Neng syaraté ya kuwi kowe kudu sowan ning negara Ngastina. Nek kowe ora gelem sowan ning negara Ngastina, Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe, tok kudu bali, kudu tok balekke yen perlu dikeloro. Ngandel ora Mir. Mir-mir dengkulmu mlocot kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngandel ora Mar. Heh, rak ngungkuli lintah darat to Mar. Urung dinggo kok wis balekke tikel iki rak. Mulane wong Ngastina iki sugih-sugih, duwite ora kalal kaya ngono kuwi kok Mar. Ngono kuwi duwite. Rasah ditampa wis. Rasah ditampa sumbangan saka liyane Ngastina akeh. Langsung wae omong kula mboten purun. Engko nek Durna ngayal tak kandhake Anoman. Kowe iki tak kira nandangi dhewe kok tak kandhake ora. Piye, Semar? Kowe wangsulan. Ge wis. Kowe wangsulan, tok tampa apa ora Brana Picis Prabaya sing tak paringake karo kowe? Nek ora tok tampa, kowe aja umuk, kowe aja sombong.
kowe ngakoni yang tau urip mungkin sarwa kekurangan. Kowe mengkono kawan, kowe mengkawulo dasare kowe iki wong melarat. Aja sok ora sulap karo gebyaring brana picis, aja sok rumangsa suci. Neng janjane atimu kepengen ngrengkuh brana picis sing bakal tak paringake karo kowe. Iya ra? Ayo kowe ngaku wae. Nek tak tampa ora mung cukup tak nggo bangun pura kencana. Neng tak nggo dandani uripe anak-anakmu sing gaweane esuk ngemis ning prapatan kuwi bakal iso kelakon. Sabar lho, Reng, sabar. Untuk kowe sing cregut, Nut. Hah? Untuk kowe sing cregut. Aku nyanggre nesu yu untune mesti cenot. Ini ora tok penging durna iso tak larak metu njaba. Geger mbok ben sabar. Kowe anak sing tuwa dhewe kudu ngajari sabar adi-adine. Aku wis iso sabar, Bagong iso sabar, kok kowe arep nesu kok ndak bapak malah duka karo kowe. Mula tambanan Anoman, tambanan Semar. Apa kang dadi peparingku marang kowe? Aja nganti tok tolak. Kowe ngaku yen wong kurang, kowe ngaku yen wong sekeng, kowe ngaku yen wong sarwa kekurangan. Iki peparing anak Prabu Duryudana lumantar aku lan Adipati Harya Sengkuni kuwi ikhlas, ikhlas. Mong syaraté kepenak. Kowe tak boyong dina iki uga sawane negara Ngastina. Meng kowe gelem kepenak uripmu nek ora gelem, oh, kowe iki wis kere, wis ora duwe ning umuk, ning sombong, sok dadi wong duwe. Oh, ora nyawang karo kahananmu, ora nyawang karo gitokmu. Nek carane kaya ngomong ngono kuwi, piye lek arep mulya uripmu, piye lek arep kepenak uripmu? Semar, ayo gek ngomong. Kowe gek kandha, sago apa ora nampa prabaya saka negara Ngastina? Jaja muntap lir ginetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon saka wadanari nombaraneng. Ing. Gong. Gong arep ngopo, Gong? Meneng. Sabar lho, sabar apa wis tak sabar kok mesokem merapok. Lek ngeceh karo bapak wis kebangetan, bapak duneke wong sekeng, wong ora duwe, wong kere. Arepo kere bapak karo anak-anak iki ora tau sulap yang nyawang karo gebyaring donya, brana picis dur. Penyakit kowe. Lho, iki Bagong apa? Lho, genah omong ngene kok bal-balan. Kakang Durna ngati-ati lho, Kakang. Bagong sajai nesu sampeyan yo kebangetan le ngasorke derajate Semar Badranaya nganti anak-anak nesu kaya ngeten pun mang seminggah nek mbet pancen sampeyan wedi. Oh naming ponokawan Bagong Petro Gareng wis pira kekuatane? Sepira kekuatane tur dasare ora dibutuhke dening wong-wong Ngastina, ora dibutuhke dening anak Prabu Duryudana. Gareng Petro Bagong dipateni Semar boyong ning negara Ngastina, kene dinei dibyuki brana picis mengge urip para kawula. Lho, beres ta? Ngene, Dur. Kowe ora sak penake kowe ngias karo uripe wong kere kaya aku karo Petro karo Gareng karo Semar. Ket biyen sing jeneng Brana Picis ki iso malikke watake menungsa. Contone sapa? Kowe kuwi. Kowe pendhita. Pendhita ki jane gayo katentreman, gayo karukunan. Pendhita ki seneng yen to kawula uripe rukun, kawula uripe tentrem merga kuwi dadi kewajibaning para brahmana, nentremke wong, ngrukunke wong. Nek kowe ora. Kowe iki pendhita merak kecancang, kowe iki nek dinahi pangan gelem ngobahke wulumu, nek ora dinahi pangan ndekem wae kowe. Mula kowe disengiti karo wong kono-kono merga kelakuanmu sing kaya ngono. Sing putih ki mung serban karo ketemu nek jeromu bosok, Dur. Bagong sabar. Sabar apa? Wong kok ngene kira iso dinahi sabar. Nek kowe iso sabar, Petro Gareng iso sabar. Aku il. Sabarku wis entek. Mrene ki rung madang aku saleh. Nang kene dinahi swara ora penak ki nang weteng teng penjelut e. Ah, terus kowe arep ngopo? Bagong, kowe arep ngopo? Ngene. Semar rasato biyuki brana picis. Butuhe kowe arep mboyo karo Semar tekan negara Ngastina to. Aku ngerti Semar tok kon ngopo. Arep mbok tutup-tutupi ning Bagong wis weruh, Dur. Kurawa ki kepi lan kepengen banget. Semar gelem omong karo Kurawa. Halo. Halo kowe. Ayo semaur.
ngono kuwi to karepmu terus tak tuku nganggo brana picis probyo sing akeh. Ha ta? Aku ki wong lantip panggraitane, Dur. Ayo muni ora ketap-ketip kowe. Kakang Dirna pripun? Menang mawon, santai mawon. Niki sing jeneng gudho. Utawa disebut pagodah, ngoten nika. Ampun kuwatir. Yen iya kowe arep ngopo Bagong? Semar ora nang ndi-ndi. Loh, sing mutus kaki Semar dudu kowe, aku anake. Semar ora tindak ngendi-endi. Wis ben, Pak, urip nang kene iki tentrem, Pak, ayem. Ukurane wong bungah kuwi ora perkara akeh brana picis, Pak. Ning akeh kanca, akeh ruwang, akeh sedulur kuwi ngarake tentrem uripe, ora perkara brana picis. Oke, Pak, sing dedet oke, ning terus setruk terus modar pirang-pirang. Ning nek kowe duwe sedulur oke, wong sak karang kadempel kuwi do tresno karo sampean. Nek kowe lara oke, wong memberi saran tamba, dadine kowe waras. Ora dukur karo duit. Wis nang kene wae aja lungol-ngol, Mir. Ora. Wong anggere lunga tak gebuki dhewe kowe. Dapure malah gebuki bapakne ora piye. Yen ngono wae nek pancen ora iso dijoli nganggo brana picis. Yen ngono kudu sarana dipeksa. Semar itu tak boyong apa ora? Nek Semar itu tak boyong, sepira bangkane kekuatane anak-anak Semar. Mepalangi karepe Begawan Turna, aja takon dosa. Karang kadempel kene tak obong. Kepiye? Cangkeme Bagong ngombo tenan jare ngakak. Muni kepiye kowe? Weh lah kewanen bocah iki. Kowe arep ngobong karang kadempel lho. Kowe arep ngobong omahe bapakku. Kowe arep genjak sikara karo bapakku, Dur. Ayo minggat. Minggat. Pulang. Ayo pulang. Ayo mudik. Pulang. Aku ora bakal bali yen bapakmu durung tekan negara ngendina ngayal kandhane kowe. Wah! Modar kabeh kowe. Modar kowe. Kowe jati kowe tak kope ambruk. Dan jirai Bagong atas, atas suaraku isian. Bagong. Kowe sisane. Iki bapak iki. Waduh, ayo wis nesu e. Kowe ngono kuwi ora ngrampungke perkara. Sing jeneng wong akal iki kudu ditandingi nganggo akal. Aja nganggo akal ndak geger. Geger men. Wes ben tak depane, Pak. Mangkel aku. Ka iki nek dinengke-dinengke engko saya menyak, saya ngidak, saya ngrekoso awake dhewe. Suarane iki nang ati wis marai perih, marai lara, sebet-sebet atiku. Durna karo Sengkuni nggawa Kurawa. Apa kira-kira kowe wani mungsu Kurawa? Weluh, ha ora. Tiwas muni weluh banter banget kok durmune ha ora. Ora. Kok kowe wani tok du nganggo sirah awake Durna karo Sengkuni nganti kelekaran kaya ngono kae. Man, mangkel aku. Ha iki anak-anakmu sing dhuwur iki dong apa iki? Ana lakon kaya ngene kok mung plendas-plendus. Iki nek ora ana aku ora rampung tak kandhani. Nek ora tau nek ngene iki mangku ora rampung-rampung mung cerewet wae. Lah terus sing mungsuh Kurawa sapa? Weh, lah kae Krisjon mburimu kuwi. Krisjon iki sing ana lho gong nek nonton terus ora trima. Masa Krisjon nonton wayang? Krisjon ya nontone tinju. Ha iya. Anoman karepmu. Ngono kok Anoman ki mbiyen jaman nom-nomane ora melu kok melu wae. Ngalengka ki buta sewu pateni ijen mongko. Bubar rak anu prajurit ngalengka diraja diobong. Kelingan ta kowe? Iya kelingan. Kowe kelingan ta, Tru? Kelingan. Gareng cepet-cepet. Oh iya uteke cilik kok. Munggo ana sandal lak tutuk sandal gendule.
Dume sirahe cilik iki njero teke cilik njero goblok napa? Mestine, mestine cengel mau. Sabar, Eng, sabar. Engko ndak malah kowe gelut ro Bagong Durna ra ndi mungsuh. Oh iya iya wis. Tak rasa gelut. No? Kuwi canggleleng kuwi arep munyuk. Nang digdaya, sapa sing menyangsikan kekuatan Anoman? Anoman kowe digoleke mungsuh karo Bagong. Matur nuwun kula ora Bagong. Sampun saged madosaken pedamelan kula. Padha-padha. Wani ta Kurawa? Wantun. Ora wani aladene dadi munyuk. Lha lajeng ken dados napa? Ya luwak apa? Bagong ya mesakake Anoman wis panjenengan menika nek ngendika kok ning ati loro ning marai tentrem. Ha iya, aku e padha. Aku ki nek omong marai tentrem. Tentrem, heeh, tentrem. Ih, matur nuwun. Mangkat saiki, Man. Lho, kok sak menika? Saiki ndak selak kesuwen. Karena kowe mangkat sik perang Rokurawa aku tak ndelok limbukan. Wo. Eh, cah edian. Malah arep ndelok limbukan. Apik iki palimbukane tenan iki ana bintang kecil. Bintang tamune, bintang tamune engko lagu-lagune ya apik. Heeh. Sekondi tur diselingi orkes Melayu Sera. Kowe kok ya apal aku ki wong seni to. Sera engko lagune apa, Gong? Lesung jumenggelung. Ora gaduh. Sira kok lesung sumenggelung ora. Ana men mangkan men Kira Semar. Kula nyuwun idi palilah badhe nerenggaleng kiring dadi pun para soto Kurawa. Eh kono sak karepmu ning aja ngembet katentremaning kawula pedhokuan Anoman. Nyuwun pamit kula sing ati-ati. Tito, nggih, Bapak. Anoman wis mangkat. Engko sak rampunging pepanggihan iki kowe nusula Anoman ewang-ewang ana. Ndak dikira mengudu swara ning ora gelem nyambut gawe. Nggih, siap, Pak. Kowe ora ketang melu perang ning perang mungsuh sing sak babak-babakmu wae. Oh nggih, Kurawa dasare akeh. Sing balek sak babak barakan kula niku akeh. Iya. Citraksa, Citraksi, Durmagati mengke tak sikate kabeh. Iya, iya. Petruk ya ngewang-ewang ana. Nggih pangestaken dawuh. Nala Gareng. Kowe arep ngewangi perang apa arep mbantu aku? Wah, kula tangan kula tekle, gak sikil kula becik e, Pak. Nek kon perang teneh kena antem terus. Ya wis kowe nimba wae ngebaki kula. Waduh, padha wae karo asa-asa. Nggih, ngestokke dawuh. Karo ngumbahi. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Karo benakke gendeng. Malah okeh aku truk ro gaweanmu malah ini ya gendenge bapak ya do mlorot kena gempa wingi kuwi lho. Oh
banter. Kowe krasa ora lho? Krasa. Banter ya? Heeh. Aku ora e. Lho. Kowe malah ora krasa. Ora, aku lagi sare. Oh iya. Sare kowe. Heeh. Bareng e aku. Iya. Ayo. Ya wis. Pak, apa Petro? Sampeyan mang mlebu teng dalem kawula dibudhalake. Kula kali Bagong tak melu karo Ndora Noman napake kridaning Sata Kurawa. Iya, dundurke nek kena nek ora. Aja dha melu-melu mengko Durna tak temonane, tak papakne. Nggih, ngestokke dawuh. Iki pengrawit Karang Kadempel wis temoto Bagong. Sampun, Bapak. Ngersake menapa? Semar kuwi nek ora diringi gending sing kepenak rasane kok kurang marem. Napa? Kutut manggung? Ora pas. Ora pas. Sri Kaloka tinaburen Jang Pradangga wonten nika? Ora pas. Monggo, Co. Monggo, Co. Mampir, Mas. Ana wewe wonten nika? Ora pas. Ora pas. Ora pas. Apa Ibu Pertiwi? Ora moh aku ra seneng. Apa sing nganggo? Ayam tentrem. Ngono kae. Mugi rahayu. Mugi rahayu. Kowe moh. Ki karawitan saka ngendi? Saking Karang Kadempel, Pak. Grupe apa? Kartika Mubiar. Grupe wae jenenge medani ta, Tru? Kartika Lintang Mubiar iki wis ngarani apa murup? Berarti samong-samong ditabuki gamelane murup. Wah. Pesindene abdine Bapak onten 8. Syukur-syukur mlebu kabeh. Nggih, mlebu kabeh, Pak. Nyi bekel Prastiwi. Lurah Neti. Bekel Ayuk. Kale bekele Tatin. Demang Orisa. Demang kok wedok. Wis to meneng wae kok ngapusi Semar kok kuwi. Oh iya. Ale anu ana majene ku. Bekel Endah. Weh. Bekel Tiwi kali sing kali dhewe niki. Bekelan. Niki lurah niki, Pak. Iya. Heeh. Lurah sapa? Lurah kula mboten ngerti jenenge. Mati jenenge kok domongke ora. Ngagem napa pagawe wis cekat-cekat. Gending Santi Mulya. Ha kene men Santi Mulya. Ora mau-mau ya. Kuwi runtung kok ya. Wae manut sing mbonang wae terus ora sok ngajari. Kowe iki ngayel. Ya ora. Wis ya.
terus kele angrem ndak ndoke ra netes. Lah iya. Iki acara apa, Mak? Sowan ana ing pedukuhan Senowo Argorejo Sedayu Bantul kene. Oh iya. Nek karo awake dhewe jane ming tangga kelurahan kok. No. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya, bakal esuk aku mendito. Wo. Brahmana. Iya. Dinggo ngadepi masa-masa tua kono. Iya. Ado saka keramaian sok tak manggone gayam kono. Iya, ngono ya, Mak. Iya, iki acara merti dusun, merti dusun. Sing diadani ana ing pedukuhan Senowo kene Argorejo kene nok matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo bapak-bapak panitia merti dusun sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe kaya bengi iki gelarake pergelaran wayang kulit sewengi natas ya nok. Iya. Lan uga ngaturake panuwun karo panjenengane bapak Timbul Raharjo sing tansah ora kendhat-kendhat lan ora duwe rasa sayah nggone tansah ngawal marang para kawula sak pedukuhan Senowo ya lumantar panjenengane nganti kasembadan penjangkane para bapak-bapak pedukuhan Senowo kene nggone ngadani ya kuwi merti dusun utawa bersih dusun. Ya ngono ya, Mak. Ya jumbo kalau sing ngendikake para bapak sing ngendika mau pancen iki mujudake tradisi tata cara budayane awake dhewe kok nok. Ngono ya, Mak. Ya dadi wajib diuri-uri, wajib dilestarikan. Ya sing isih rumangsa rumangsani dadi wong Jawa mestine ya ora bakal wegah yen tong lestarekake marang budayane awake dhewe, budayane wong Jawa. Ngelingana nek isih padha seger ngombe banyu Jawa, ngelingana kang isih padha dahar ulu wetu bumi sing ditancepke ana ing tanah Jawa. Mula iki minangka dadi jejer putra bumi, minangka dadi bumi wutah getih. Ya wajib ditresnani lan apa sing dadi budayane papan kene ya wajib dilestarikan ya nak. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ngaturke panuwun tanpa pepindhan. Iya, ning Senowo kene nak. Iya, ora ketang lagi. Sepisan iki nek miturut ngendikaning Bapak Panitia Pak Dukuh sing ketemu karo aku dek mben ana ing gayam. Iya. Ngendikake nek wis pirang-pirang puluh taun utawa pirang-pirang taun ora nate ana merti dusun lan dilalah Pak Timbul Raharjo sing kepareng nawakake utawa memberi tawaran merti dusun iki dianakake kanthi nanggap wayang dilalah ditompo kanthi gayung bersambut. Ya karo warga Senowo kene ditampani kanthi lega-legawaning penggale mula mengiki kasembadan penjangkane gone ngadani merti dusun. Ya dene werdine wae apa tasakuran ucapan terima kasih ngaturake syukur ngersane Gusti dene wis kepareng paring apa wae lumantar bumi iki. Mula diadani merti dusun no. Ya. Sesuk nek saya gedhe nggone ngadani merti dusun biasane nganggo arak-arakan ulu wetu bumi sing ana dusun Senowo kene diarak mubeng padusunan. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula Kang Sangga kuwi dhewe wajibe ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan karo panjenengane para bapak-bapak sing kepareng nimbali awake dhewe. Gladi wanung gulang tepang muga-muga nggone ngadani merti dusun kanthi atur. Aku sak kanca timbalan sowan ora kok mligi mengaturake pergelaran wayang kulit. Nanging ingkang luwih wigati ya kenging ngucapake asta kunjuk ngersani Gusti Kemahanasa. Wiwit biar sesuk-esuk nganti tekan sak teruse warsa sak pengarepe iki apa sing dadi panjangkaning para bapak-bapak pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing lengganing Senowo kene bisa kasembadan pinaringan barokah Allah saka Gusti Ngakarya jagat no. Amin. Sing dikarepke ya kuwi. Ya sing tetaneno, ya sing pegawe, ya sing makelaro, ya sing dodolo kabeh pinaringan undaan ingkang tumpuk matikel-tikel. Amin, sing dikarepe ya ngono. Ya syukur bagi sesuk mbuh rong taun pisan, mbuh telung taun pisan acara merti dusun iki ditetepake acara rutin no. Ya ngono ya apik ya, Mak. Ya merga merti dusun iki dadi ngraketke wong sak padusunan. Elinga nek Karang Pradesan sing ado saka kutha ngene iki sosok ketekan para pendatang-pendatang sing saka kutha sing padha mbangun dalem meneng kene. Mula biasane sok arang nggone tepung, biasane sok ora ngerti asmane sapa, ning lumantar merti dusun diraketake nyawiji
ketunggalan ana ing pendopo padusunan sing ora kenal dadi tepung sing ora wanuh dadi kenal no. Ya. Kuwi mujudake suwijining cara ngraketake kerukunan. Ya, pancen ya ngono ya, Mak. Ya. Wah. Papane ya digawe bawera. Pancen ya bener kok nok, Mas. Wis. Iki komplit diatur karo Pak Timbul saka nggone dhewe. Thank you.
Tuan sembah ireng ulun kapur-pur sang merbengrat ning sahana ningkang mringkanang sing tasih kukang sawegun sidang Hawigna Wastu Slat Mriwang Jagat Karana Sirang Tandha Kawisesaning Bisana Sono Sinawung Langmla Pestumasih Tantun Lambai Budha Jinantur Tutur Katila Tulat-tulat Mlabding Baladya Winasita Upama Praniskara Karana Dhitung Ing Jaman Purwa Dinardi Tameng Lalu Tameng Ketuka Pasar Linggo Bito Tanpun Renggeng Perlambang Matumpa-tumpa Marma panggung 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 sang murweng kota sebebyar dumadining wayang murwa Durakaning kondo linarik runtuting basa dumeng gunung empusu rasa ya linarasa ya karaos mulat sarira ngrasa wani puruh ing diri rasa rumangsung rumangsani nirjalma ngilu kaca Jarwe wis renakup caing carita lho beje wis gemlar. Jroning pagliran ya iku sejatine amriksaning pagelaran ringgit purwa. Surya candra darung Yang Kartika, pinurba kudrating kawasa. Sahari ratri hangi dri bawana para teking dusina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya siram buntuhya jawab pating kerembiang dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron monom yang buron tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat ditandu mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumenu sang bang arko Katon sembelak kenan kiring abang ismu jenar Kaper bawan nari sang gebang basonto Panungtu katon ijo royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Ijo ing gunung kini melan gendanu Kasiring prabanjono lenggat lenggut Nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dangu solain kawulo dasi Dene luar sang upaya buga ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggring raja kayane samene ana pirembagan sumur wangi sang wangarko saya dangu saya inggil katos nari jagat pus kanton melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon Sinar jagat kang samrubi yudho rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunge praja ing Indra Prastha ya ing Amarta
yang Batara Kawarsa, yang Cintakapura. Lobe kali satus tan untuk kali sebutan jang kepetigo. Krono negoro ngamarto dumati sangking pulu-pulu bebanjaran. Singasapan tuyo penawi tunam yumbak samudro biru ang langut kang tanpo pagut. Pegating paning akapan to uruting cokrowolo. Wane-wane cakring wisi. Samane kinepi jurang corong kinepung gua sirung. Kinario susuin peksilawet miang sarang burung. Wonten ing pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuhan rembuyung royo-royo karang gitri ruwira-wira ning klapa pratandha bumi subur pasitan mawur sadengati lan dur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing toyang gemijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinara-para prayiti nampi waduk binentung-bentung kinaryo hangeling sawah miang pategalaning loro kismo bakal panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang solo sadaya tinanduran tanan tuwa kang ora kapitan ya Bathari Sri aglaring wasabinan yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi pategalaning nunggu prawijo kang rembiyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kependhem pola kesimpar polo gumantung sadaya tanggu jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitiwen sang-sang rembuka lamun janggaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak Durjana Tuti samya sayek seko kapti agare luhuring nusa bangsa tumenegari ngamarta wana gumimbanging gunung nganggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadar gregane lingkungan langkung-langkung lampu to pinariti jalma sampun sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban ing ini jitemah wujud manunggaling cipto ora sokarso hamba berkaryo dengan berasa ke negari ngamarto wali kusura dengan cik marang jaman kencono anjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagate dhuwur kukusi turto ardo kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau pangastha wisaraning adil praja ing amarta marang rucak padasa namaning sang nata dasa raning 10 nama mestani jejuluk sanata prabu sri dharma kusuma ya prabu puntadewa ya prabu yudhistira ya guna talikrama ya sangajata satru ya sada dewija kangka Narendra pepakuning bumi ngenganggung jejegaken kautaman risa juga nedeng lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara yaya sanggiwang Bathara dharma angge jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan ing jawi pepandhir sangganing Puranayaka kawula mekamber mlabar yaya samudra datan po tepi bewa datan kantun sangganing peranung anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ketingal ngagelah bergagah yaya prayit ning kewuh menika ta warnane kadhanata satru ing nunggul pawanang yogya dipati Raden Hario Werkudara ya risang Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sangkusumayuda ya Sangkusuma Dilaga satra gagah pitaksa kudhe kewok simbar jaja turta kasinungan kasekten linangkung bebasan tinata mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila tatamu kalamun dados bebeteng tetanggulan ing kewu praja ing amarta datan kantun pisowanipun panengah Pandhawa
Santring Matukul Raden Janaka, ya Raden Arjuna, ya Kunti Dwi Batso, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudo Keso, ya Bambang Margono. Satrio Bagus tanpa cacat kaya Tejo Pengawak Tirta pamulu jenar kaya kencana sinanglik. Tirta kondhang dadi sotaning nat lananging jagat lancuring bawana. Niwakara giling Pandhawa satring sawujajar tuwin bumira tawu. Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen. Ing jayandher mlebar sangganing para neka samyang gantung pasisiran jejel riyel. Rapat pepet bibit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadang moro sibo ingalun-alun hamludak gendero rontek umbul-umbul kegiter hangen danu yaya imun doi mongso labu pahingga megar menjauh jawur barat yang mongso rendeng tumbak ingalangap yang jati ngarengi mongso kebigo barat diri katinggal didem jinemat dan yang pasiwakan negari ngamarto ing kapal sumung swaraning pratungga munyang rangin miwah pangli ing maranggana karya asri seneng madyaning pasewagan dadak sakula ingkang kawistingal rawipun nata agung ing Darawati sumawon nata ing Mandura dadya gurawalane garing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sigra merwani pangandikan tumeka kaya mangkono wijining pangandika sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan yang ningkang sasongko kumenyar
tinon ning pasir wakan pusana maneka warna peteng odono miang panjra sarwarukma ora manik noro noro wata aung ano Prabanyo kang so merat kenyareng tejo laliwara ler ki lace sireng tade om wimbo kekanda amre mingi katiuping maruto maruto mandu mangambar kongas om
Iwang Agung mugi ngayomono marang Mrojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu jimat pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkur wayah bener jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing raka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi Prabu kadang kula ing Amarta yayi Prabu Darmakusuma asung pambaginipun yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing Amarta yayi Prabu Darmakusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Dwarawati kawula nok nun nggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing raka ing Dwarawati dinten sak mangke menika wonten Mrojeng Amarta yayi Prabu kadang kula ing Amarta miwah Koko Prabu mandura sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Mrojeng Amarta Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Patik Indra Jala Dewaku yai tansah pinangkaning kawidadane ring sami kula sowanipun ing ngoro ing Mandura wonten ing Mrojeng Amarta sowan kula kalih sing sami kula mboten manggih alangan setunggal menapa namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing raka kunjung ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Koko Prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu Darmakusuma sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing raka ing Mandura wonten ing Datulih Mrojeng Amarta dinten sak mangke menika yayi Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuru Kresna kakangku kadangipun kakang Werkudara ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake sembahku katuru Werkudara ndak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestunipun kakang wae Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayukakno anggone lenggah ana ing Datul ya Praja ing Amarta Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ya Werkudara kaya wis prayuga praptanipun kakang ana ing Datul ya Praja ing Amarta dina samangga iki Koko Prabu nadyan ingkang rayiing madukara pun Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih Arjuna kaya ora kon kepenak ya Janaka kaya ora kurang prayoga praptaku ning negara Amarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing rayi pun kembar kadangipun kakang kembar tak tampa sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kembar kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan nggih kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah iya ya yayi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta ya kembar kaya wis prayoga praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta kadangipun kakang kula Sedewa Koko Prabu saestu damel kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi ing Ngamarta
krono rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan upami alit utusan gandhek sak kembaran negari Ndorowati miwah nayaka ing Dewaraka bilirik lenggan sak mangke paduka kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedhi angrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Kaka Prabu kacih no tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kaka Prabu Ndorowati yayi kula wonten timbalan ing ngadhawu sanget andadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Raka Ndorowati sasampunipun kula nampi timbalan Paduka Jaya Prabu ngados mekaten menika namung kemawon kula nuwun sewu tata upacara ing kamrajaning mekaten menika kala wau mboten saktrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndorowati krana pangraosipun ing Raka pendhak-pendhak kula sowan dhateng Praja Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati malah mongso kula ingkang sampun katetepaken benjang upami wonten wekdal ing kemirunggan yayi sak kadang kadean badhe tetinjau wonten Praja Ndorowati kaecalno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengkuwa kados dene Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu ing mekaten tumuli daya-daya kula cemadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta upami kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana Kaka Prabu sawawi kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggian catur nitro kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma Kaka Prabu Ndorowati yayi kula nuwun pangapunten menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng kawontenan liripun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nuwun sewu watara sabta aring ingkang kepengker kula menika nampi nawala sareng kula surasa isining nawala mboten sanes kejawi namung tap astanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma bilih ing ri kelenggan sak mangke kula tinimbalan sowan wonten Praja Ngamarta ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngamarta mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggalo kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu ambaya ki dhateng sowanipun ing Raka Ndorowati lul mampunten Yayi sewu-sewu kalepatanipun ing Raka ing Mandura tadah wadono apan kepara saestu dunalika semono kula sowan dhateng negari Ndorowati anyarengi Yayi Kresna badhe budhal wonten Praja Ngamarta tumunten kula nyuwun dawuh kadang kula ing Ndorowati bilih rik lenggan sak mangke Yayi Prabu Ndorowati katimbalan sowan wonten Praja Ngamarta malah daya-daya ingkang ngeroko tumunten derek sowan dhateng negari Ngamarta pengajaping manah kula menawi dipun keparengaken ing ngeroko nedya ugi kepengin ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka Yayi Prabu ambaya ki dhateng sowanipun ing Raka ing Ndorowati miwah ing Raka ing Mandura kepareng ambabaran ingkang sejati kula ugi badhe nderekaken nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma anjrah ingkang puswita rum sinring samirana mri om seka ngas k
gandanya maweh raras renaning dia kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono koko prabu krana bot repotin ingkang rayi anggenipun ngemban minangka dados pengayomanipun para kawula sak negari ngamarta ngantos kula boten kemutan bilih rikelenggan sak mangke kula hamboyongi dhateng rawuh paduka kanjeng koko prabu mila boten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiya sing pangandika paduka kanjeng koko prabu kepareng ngoparing pangaksama dhateng ing rayipun Puntadewa. Yayi, kula kinten mboten dados menapa. Jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila samangke tumunten kula semadong jawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng ngamboyongi dhateng sowanipun ing Raka ing Durawati, yayi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun anggen paduka kepareng terdak wontering praja ngamarta namung badhe kula suwuni cecolok obor lelampanipun para Pandhawa ngemuti bilih sampun sawetawis para Pandhawa menika nampi kanugrahan negari ngamarta miwah ingkang rayi ingkang sampun katuding minangka dados makuthaning bangsa ing ngamarta Koko Prabu negari ngamarta ingkang sampun kados mekaten kawontenanipun katingal gemah ripah loh jinawi miwah para kawulanipun tansah kebak ing karukunan tuwin katentreman sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun anggenipun sami sarengan hangangkat dhateng drajating negari ngamarta satemah praja ing ngamarta kabyawara kalukeng rat anjayeng bawono menika mboten kok karana saking pangwaosipun ingkang rayi piyambak nanging krana dipun sengkuyung dening para kawula sak negari ngamarta mila kamukten tuwin kabagyan ingkang sampun lo raosaken menika kala wau Pandhawa badhe ngucap syukur ngersaning Gusti krana ingkang sampun paring negari ngamarta tumraping para Pandhawa Koko Prabu malah sedyanipun ingkang rayi ngamarta menika sampun kula rembak kalian para kadang Werkudara Janaka tuwin menapa dene kembar ugi sampun sarujuk anggenipun Pandhawa badhe ngawontenaken pahargyan tandha syukur ing Pandhawa tumraping Hyang Mahanasa Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye apa ngendi-ngendi mbarep iki pancen kepara nyata sawetara wektu kepungkur aku ditimbali karo mbarep Janaka kembar ora keri tumuli mbarep paring dawuh nedya nganakake pahargyan Pandhawa nggone padha bakal ngucap syukur marang panguwasaning Gusti dene Gusti wis paring berkah tumraping negara Ngamarta senadyan Ngamarta wis paribasan negara ingkang dumadi lagi wingi sore wadini awit saka pangwasaning dat kang murwengdat negara Ngamarta bisa mujudake sawijining negara ingkang kawulane kebaing katentreman ora kekurangan bab apa wae sandang pangan sarwa kecukupan mula ora aneh yen to akeh para kawula saka liyan praja ingkang manjing dadi kawula negara Ngamarta mung merga saka nggone kepengin urip tentrem mung merga nggone saka pengin urip rukun sarta ora kekuranganing bab samu barangi mula kabagyan ingkang kaya mengkene mau bakal
diucapake syukur dening para Pandhawa katur marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mula Kresna kakangku daturi rawuh ing negara Ngamarta ingkang wigati supaya iso menehi tuntunan sarta nuntun marang para Pandhawa ngene bakal nganakake bargan Pandhawa ngene bakal nyukuri marang kahanan negara Ngamarta. Merku Dara pancen mengkono. Lajeng kula nuwun sewu Yayi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa pahargan ucap syukuring para Pandhawa ingkang badhe katuraken dhateng para Jawata utaminipun dhateng Gusti Mahanasa menika kanthi tata upacara menapa menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa. Koko Prabu sampun golong gumolong ing rembak sanggyaning para Pandhawa. Pandhawa ngene mabadi ngawontenaken syukur ngersaning Gusti menika kala wau kanthi ngadani sesaji Raja Suya. Mila Koko Prabu gandeng Pandhawa menika ngrumangsani dados titah ingkang cingkrang ing samukawis kutung ing budi tuwin nalar. Kula nyuwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga saged paring dawuh kedah menapa ingkang Pandhawa cawisaken lan kedah menapa ing kedah Pandhawa tindakaken. Para kadang sedaya mboten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh syarat srananipun sesaji menika kala wau menapa jagat wasisaning Ubathara Wayatur jagat Yayi bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati dupi kula tami timbalanipun maduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau ateges para Pandhawa ngripun ngadani sesaji Raja Suya menika sampun dirembak dening para kadang. Inggih Koko Prabu lakar kalersan mekaten. Wah Yayi sangat boten nginten babar pisan bilih madyaning perembagan Datulya Negari Ngamarta menika badhe ngrembak perkawis Pandhawa ngripun ngawontenaken sesaji Raja Suya. Mongko miturut kabar ingkang sampun kula tampi sak jagat Rat Pramudita menika dereng wonten alindra ingkang kiyat sarta sembodo ngawontenaken sesaji Raja Suya kejawi namung setunggal inggih punika Sang Prabu Sri Mahapunggung duk nalika semanten menika kemawon sampun lampah tebih tegesipun sampun puluhan taun puluhan warsa anggenipun sanata Prabu Sri Mahapunggung.